ngerti adem ah. Iya mek sebelah iki duwe bojo mami kok tamboten are. Lah bojo sampe nandi? Tak pateni. Tak pateni. Kayak sok ngadeg. Kayak sok mandiri maksudnya. Mandi sendiri. Ngata. Jemi ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek wong ngarep iki loro tok. Lah iya Mi. Bapak-bapak mboten jawab nggih. Gak jawab belas. Padahal didongakno selamat kabeh gak jawab tak jeloki tak ambung situ-situ lho. Dang dijeloki. Ayo. Lancang. Aku mek ngambung bapak-bapak aku meteng ya apa? Gak apa-apa meteng ayo. Kurupan sandal aku meteng. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bapak-bapak pamong-pamonge jawab kabeh. Inje. Ganteng-ganteng pisan. Nduk. Jemi. Padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari sesarengan keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Ugi kunjuk matur sembah nuwun channel YouTube yang meliput dalu menika. Inje niku wonten sinten Mi? Embuh kok gak keturupane. Kerja bareng sesarengan channel YouTube Budi Wijaya. Budi Wijaya. Tenggene Budi Wijaya wonten napa mawon, Nduk? Wonten film humor. Terus wonten ludrukan. Ugi wonten spesial tembang sing seneng campur sari Delewung anti galau. Lan mobilnya jenengan kepingin pirsa sejarahipun para seniman seniwati saged mirsani ten YouTube Budi Wijaya. Gundul TV. Gundul TV. Wah gak lemos kon iki. Tasik kaseng koyong sound system enak. THJ Audio Pro musik lightingnya kerja bareng apa Pak No Fajar Audio Pro musik. Fajar Audio lightingnya Fortuna Lighting idolai arek Jombang. Sepindah malih matur sembah nuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Langsung kemawon saderepun seniwati ditelaken temriki sesarengan duo Kak Pati Waras. Sepindah malih matur sembah nuwun sowane sederek sabu. Iki ketokane iki udan-udanan rada mengkeret iki. Jamian gak teko nggih. Oh, ala jamian anu operasi lambene kakek bengak-bengok. Jemi, langsung mriki nggih wonten pasukan anti turu sabu mantuk. Grup Cak Kasiadi. Terima kasih. Sugeng dalu. Ugi kunjuk tim pedhot jalur langit tadi kaji suut sugeng dalu. Pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Ayo Nduk adik-adikmu celuna. J. Artis perdana Budi Wijaya. Ning Kiki Amelia bersama Ning Bella Sanggawati. Bella Senggawati berhubung saiki kacamatahan gantiin Bella Katarakwati. Mega heboh itu Budi Wijaya rek. Iya.
Yo. Inilah Ning Kiki Amelia bersama Ning Bella Sanggawati. Ekoro watona sabar anggonaku nerimo. Ini kadang gak sambang yen kirim ingon ben ora seneng apa mestine. Di belakang Ning Bella saya tampilkan Ning Rani Asmara bersama Ning Dias. Lho ya iku jetas teko iku seger. Lah iya, aku mudun awas ganti kae lho. Nang medun kana. Pokok tak duni lho sampean iki. Oh, beres, Bos. Yuk. Dua pesinden juga guru sampun hadir temriki guru seni. Nggih. Guru seni rupa dan guru seni tidak jelas. Yuk. Abang biru sing mata-mata aja diganggu duwe kanca. Walang kekek kok tak ombeni yen wis warek mulya ngulon nganti tuwek peno tak tresnani cak bakir aja nganti dipek wong. Sapa mi Bakir? Bakir kan? Sapa? Papimu biyen berhubung mami Okta iki gak iso meteng aku ditinggal oleh sinden. Selanjutnya nak. Di belakang Ning Rani saya tampilkan Ning Nana Disco. Ayo. Bersama Ning Marsa. Wis dinteni pokok iki. Mudun langsung aku. Semina malih matur sumanun suwane para warga yang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Ayo nak, cepetan nak. Sanana Disco. Mbak Marsa kali Mbak Sana Disco langsung dilajengaken. Langsung 3 sekaligus mi. 3 darah katur jenengan sami. Ning Yantika Dimasari bersama Ning Putri Agung Sedayu Ika Rempong. 3 darah katur jenengan sami. Yang pertama Mbak Ika Rempong menika jeragan tanah. Sing nomor loro iki mi Mbak Yantika jeragan sinden. Ning Putri jeragan otomotif atau mobil. Nggih. Anjene sindene Budi Wijaya iki sugih-sugih kabeh. Ingat iki jeragan duren sugih borok.
tiga darah langsung ke semawon. Ije. Monggo. Peranan pentingnya Budi Wijaya. Ning Vikum Sukrisna, ning Yuni Suyanto, dan ning Rizky Sukasti. Tiga jeragan. Kang pertama niki Jeragan apa Mi? jeragan kepang, Ning Yuni, jeragan kuliner, ning Rizky, jeragan kebaya. eh. Sabaripun Mbak Viku, Mbak Rizky kali Mbak Yuni langsung kemawon. Pengreman asli Budi Wijaya, ning Susan Warsono bersama ning Titit Subayu. Sabaripun Mbak Susan kali Ibu Titin langsung kemawon pemain Ije. sinetron yang Mami Okta tampilkan di sini. Ning Endang Sukendut bersama ning Sartini. Bu Endang kanthi sinetron tersanjung. Bu Sartini, Bu Sartini niki sinetron ini terkenal iki. Ketika Apa, Mi? cinta bertasbih. Awas kepelengkang. Awas persiapan. Yuk. Sopo rek sing ngendhok iki?
Langsung kemawon sesarengan Sineore Budi Siniar Wijaya saking Keluarga Dalam Ludruk Budi Wijaya kang dipun padekani Ibu Yayu saking Mantuk Lamongan. Nomor Kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari, kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. baju baru Seliut iku mbok kira ngantuk ta. Aduh, arek-arek iki gak jelas kian. Gimana kok kalau mau sesarengan olah artis seniwati saking Keluarga Dalam Ludruk Budi Wijaya nggih, Nduk. Pinaringan berkah katur jenengan sami, monggo blender. Kanan sesarengan Mas Jono. Ayo. Suatu tebang khusus untuk kru tim pedot jalur langit. Budi Wijaya Mas Grace. Ayo abah ditunggu bang. Belum ayo bang. Sing lagi yang ketang-ketang ngomong. Tinggal lagi aku. Aduh wis lilo yen sliramu lupa senajan padha dokter ing lara. Aku ragu sama ing sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Uga sliramu rajidra senajan adoh ing kono sliramu tansah gumandhir ana ing mripat lan dada budal tak tunggu bali. Selamat datang buat tim pedot jalur langit. Dipersilahkan Ji. Maafkanlah wahai sayangku terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan meninggalkan cintamu. Ku tahu dirimu, ku tahu Special request dirimu.
Pernah di balik layar. Selamat datang buat Mas Adem. Dipersilakan maju. Katakanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan meninggalkan cintamu. Yang ku tahu dirimu, ku tahu Ayo, Pak dirimu, Polo. kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti Habiskan diriku, tim pedas jalan tak langit. mungkin Jangan kita sampai tersisa. terus begini. Anggap saja semua ini sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Opo wis tega sliramu bisa kerasa tresnamu. Ora tega, Mas. Opo panjenengane tresno aku kudu sabar nerima. Serahkan saja pada yang di atas sana. Spesial buat request tim Jalur Langit. Ije, terima kasih. Apa Jono? Nyuwun Sidarondo kantuk boten. Mamen ini requestnya pertemuan. Oh, pertemuan. Iya, belum dilayani wong kadang. Requestnya baik sari manis Pak John. Sari manis. Jalur pedot iki gambar. Terima kasih Abah Jono. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Sayang lama tak hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku Tim pedot Jalur Langit ternyata spesialis bukan senyap bosku. hayalan. Ayo belum. Ladrak-ladrak. Anteno kan. Ya bos. Kasih shot. Ada ning repo. Terima kasih. Terima kasih Abah Jono. Masuk. Bisa
tim pedot jalur langit monggo merapat. Rindu yang selama ini masih terpendam Menjahit terpaut cinta dalam senandung. Tak ingin lagi berpisah, Cukup sekali pekatan, tak ingin lagi merana. cukup sekali kecewa. Tim pedot jalur langit bola. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Oke, terima kasih. Kudang Jombang arane Jawa Timur Tlatah uga disebut kota beriman bersinggih nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pandhae kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane terkawe sadaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh senatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan karena kanggo contoh uga kanggo katuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Gimana kalau Pak Upat datang sampun bedayan Sekar Sari ingkang dipun lajengaken keluarga dalam saking keluarga Seniwati saking Budi Wijaya. Mbok pilih wonten kelepat kelajuk kula katur njenengan sami